lambemu ya lambene Mas Budi. Ya mo lambemu ngono. Ngono piye to, Prof? Lah kados njenengan ngertos kok. Kok anu nggih badminton? Nggih, nggih badminton. Ya kaya cangkeme iki ta kok. Wong wedok iki wani cerak. Probo PRBO. Ya. P niku tegese pemuas nafsu. R rasanya nikmat sekali. Iya. O original. Iya. Bisa dipercaya, asli. Iya. B bokonge jan gedhi tenan. O ora larang nek ngersake monggo. Budi B niku budeng. Iya. U niku untune. Iya. D niku dawa. I gilani. Tol cahe nak cahe cah tol cahe si Tol tol cahe bangang doge bacul ngane si si Tol cahe nak cahe cah tol cahe si Tol tol cahe bangang doge bacul ngane si si Aku masak gede ramang doang Sipitan si si kukuras maye Sragen ora lali aku tuku duren ana bocah ayu tak kira sinden jebulane propo ora klamben we lambemu lamu we are sembrono lek mau tegese eko iki kok tegese saiki lek probo iki kok tegese apa probo ngapunten lho probo PRBO ya P, niku tegese pemuas nafsu. R rasanya nikmat sekali. Iya. O original. Iya. Bisa dipercaya, asli. Iya. B bokonge jan gedhi tenan. O ora larang nek ngersake monggo. Wah, ila mungkin nek karo propo. Lah, wis gak mungkin cangkemmu muni ngono, gak mungkin. Oh, seket ngadek iku mbok yo kenalan apa ya apa menyambut seperti apa seorang wanita. Titik kok sing dibahas iku bokonge gede sing gak klamben. Kamu gak delok aku. Aku klamben lho. Ayo. Wong budi ora ketok awakmu klamben. Ngono iso apa. Kon kok lek aku muda kon kaget. Ora, sampean iki tenan kok mak anu jeng probo. Mas mbok kira banci aku. Ayo. Jeng Probo jenengan niku jantan beautiful tenan. Waduh. Terima kasih. Beautiful. Tegese ngeser njebibik dhuwur mentul. Iya kan. Ya ngene iki lho. Kampun tenan. Ya, Prof. Nek awakmu iso mengartikan jajal saiki titik e. Uncokno tembung budi iki apa tegese? Budi B niku budeng. Iya. U niku untune. Iya. D niku dawa. I gilani. Ya iku raimu, Ruh. Mangkane aja ngenyek-ngenyek. Wong kok deloken rupamu iki kaya apa? Aku kaya Janaka. Oh, kaya Janaka cakile iku. Aku nang omah culukku dudu budi kok. Sapa? Apa? Aku Raden Mas kok. Po. Raden Mas ya? Raden Mas. Apa niku? Tekse raine kena ngiden-den masyarakat. Masaku. Aja ngono, aku iku seorang wanita. Sekarang itu seorang laki-laki dan wanita itu sejajar, Pak Budi. Bener. Oh, niku emansipasi wanita itu sudah sekarang. R.A. Kartini. Iya. Iki mung anu nek iki mung tanggal piro, Bo? 10 November. 10 November iki hari apa, Bo? Pahlawan. Nek 21 April Hari Kartini. Nek semua kliwon. Apa? Uren. Loh, enak Mbak Mas. Apa? Geblake mbahku. Masa ya arep dipengeti to. Lek Minggu kliwon. Aku ora ngerti. Matimu. Iblis gitu. Oh ya rumah saya. Niki lho Mbak Probo. Nggih, ditimbali Pak Bambang. Nggih. Dalam rangkane
peresmian atau pernikahane Adimas Iga Hendarto Diajeng Faizah Putri Aguatina. Wow. Alhamdulillah menikah menika kan ibadah nggih. Kados dawuhe Pak Budi kala wau lek jlentreh ne apa mau? Nikah. Nikah iku kudu nikmat yang membawa berkah. Nah, nikmat yang membawa berkah. Terus kudu ngugemi apa? Ngugemi sing jarani 5 4 S 3 R karo sing pungkasan 5 eng. Lek kanggo kula niku namung ngugemi 5 M. Apa kuwi? Melumah begaga mancep melbu metu. Aja porno lho kowe aja porno. Kok enek begaga. Aja porno lho, iki ditanggap sesepuh lho. Lho, kata-katamu harus pas lho. Nuwun sewu, lah iki kan miturut saya, Pak Budi. Jadi melumah begaga mancep melbu metu. Melumah. Melumah lek tangane sing wedok wis melumah, wong lanang kudu begagah. Begagah. Engko lek wis begagah, mancep, Loh diencepne. Lek wis diencepno, melbu metu. Melumah tegese wong wedok wis melumah, wong lanang niku kudu nyukupi nafkahe bojo. Begagah ki nyukupi. Tak kira sing wedok melumah sing lanang. Melumah niku nyukupi nafkahe sing wedok. Oh iya. Lek tangane sing wedok wis melumah. Lek mbegagah niku kanggone wong lanang anggene mimpin kepala rumah tangga. Wah, iki lho. Dadi kudu gagah. Pinter. Terus? Terus mlebu. Mlebu. Mlebu iku apa ya? Kanggone wong lanang. Ngono. Lek wong wedok. Wong wedok dileboni, Mas. Oh ya, ya kan pikiranmu dhewe sing. Lah mlebu kuwi apa? Mlebu niku tegese anggenipun atine wong lanang karo wong wedok iku tansah nyatu, Om. Oh iya. Dadi ora oleh karo tembung sing papat iki mancep. Mancep atine temanten kekalih ora oleh nolah-noleh kajaba bojone sing wedok karo sing lanang. Oh iya. Oh, betul. Lek wis mlebu karo mancep terus metu. Metu lah niki sing paling penting ora oleh mbukak wadine bojo. Wah, wow. Nek wis metu ngono lho. Dadi melemah mbegagah mancep melbu metu iku mau. Ampuh po. Nek di dalam kitab mesti ada itu. Surat Arum. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwajalitas kunu ilaiha mawaddatan wa rahmah. Yang artinya dan diantara tanda-tanda kekuasaannya ialah diciptakannya dari jenismu sendiri supaya mendapatkan ketentraman kasih sayang. Pinter tenan, Prabu. Iya, Prabu rini kok iya. Prabu rini kok dilawan. Makane aja mbok delok bokong gedhe, bokong gedhe. Budi lek delok apa-apa. Oh, aku arep takon saiki. Apa neh iki? Wanita apa yang selalu mendapatkan penjelasan? Loh. Wanita iki selalu mendapat penjelasan, Bu. Ora. Jelas lho. Ora lanang ora wedok lek nek klerune kudu sering menjelaskan. Oh, dudu kuwi jawabane. Apa? Amrih entuk penjelasan iki wani apa? Wanita apa yang mendapatkan penjelasan? Wani takon. Walah. Wanita kon, jadi wanita kon akan mendapatkan penjelasan. Oh, iya. Wanita kon, iya benar. Berarti wanita itu mau. Walah. Terus? Terus lak takon meneh. Takon terus, gak masalah. Aku arep takon apa sebabe sesuk-esuk kuwi ya. Temanten. Kuwi nek adus di sing dikosoki dhisik apane? Duh. Manten anyar sesuk nek adus sing dikosoki dhisik apane? Endi-endi lek adus ya sing dikosoki awake. Ah, ora bener. Lengene, Bu. Ora pas wae kok. Wajahe. Oh, ora bener. Lah apane? Lah terus? Lah kowe lho ngurusi manten anyar adus ngopo? Kowe nak penak kowe iki nyindir ning dhuwur kok dadak ngurusi manten adus. Ya matre dipipil untune. Ayo. Wong pedekan kok pedek gedhinge. Kaya mesti lho, mau mesti kali ku takon kok kaya ngono to Pak Budi. Ya ampun, wong iku. Lah aku kan yo ngomong sak. Iya bener, heeh, bener lapo kok ngurusi manten. Kon yo lapo kok takon manten. Lah aku sir takon kok. Oh iso takon kono dhewe. Nggih Om ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapa. Bambang, sampun purun nimbali kula. Mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan kawilujengan. Amin. Tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah.
amin Allahumma amin. Temanten mugi-mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Jadi sareh-sareh waton pikuleh. Nggih. Aku pengen panjenenganmu sanajan rada enek permasalahan karo Mas Budi. Dalam arti iki mau bedane penemu, utur-utur. Ning untuk menyanyikan satu buah tembang utawa lagu, panjenengan tak aturi kudu sinkron. Sinkron lho, Bu. Oh, isamu ya juga isane Budi. Oh, klerumu ya juga klerune Mas Budi, ngoten. Nggih, berarti awak dhewe saling mendukung lho ya. Dadi cara lambemu ya lambine Mas Budi. Ya mo lambemu ngono. Ngono piye to, Prof? Lah kados njenengan ngertos kok. Kok anu nggih badminton? Nggih, badminton. Ya kaya cangkeme iki ta kok. Wong wedok iki wanyu cerewet. Jajal c Mas, aku tak ngerayu Budi. Oh, aduh. Duwe penjalo c. Hebat. Apa umpamane? Niki kados. Apa? Cinta tapi cintanya itu dipendem, Weh. Wah, tembang gayane Mbak Probot dhewe lho, Bud iki, Bud. Nggih. Mboten. Niki saking kanca Jogja. Oh iya. Ora bakal ilang tresnaku tinggo kowe. Wah. Wis tak tutup tresnaku tinggo liyane. Mbak Prabu. Niki saking kanca-kanca Jogja. Waduh. Niku sak nopo sak tembang kali korban janji. Oh. Guyon waton, guyon waton. Aku yo gak kalah. Awakmu yo gak kalah, Bud. Beli yo tembang untuk Prabu Rizal. Gayanmu dhewe. Anu nadane yo se kuwi mau. Se. Oh iya. Mas ojo ngono to, Mas. Sing kok, Mas. Kok mesti ra. Ya mong sliramu. Ayo. Rinolan, isih peh kleru. Kadane A mayor kleru. Ayo, sare. Iya to. Namaku kok bakal kuwi to. Ing rinolan wengi. Mung sliramu. Tansah tumlawung neng panggon neng nitro iki nganti-anti aku antuk tresno kang suci. Lagunya siapa Pak Cakil? Lagunya siapa? Ora kesan. Ayo aku sing kelu. Ora salah gol sing aneh-aneh. Apa? Jula-juli Surabayan. Oke. Ya, dadekke Rosdi. Heeh. Kling klung kling dung kentak kentong tong kentong tong kentong tong ya. Wis ya, siap nih Mas ya. Jula-juli Surabayan. Ya, proper ini bersama Budi. Wah, dadas ge, Mbak. Ya. Lo. Piro-piro yo tak tampani pok menyang Malang gowo lilin nangga bayang kutonggo pengen ya. Ayo Bang Raya.
sana Mas Budi. Ini kan rasa kesusu Mas Budi. Oke. Rada dikuatke. Asing cilik di ipo-ipo bareng gede macumeran bareng yang Betawi bareng aman kok ngajak Bali hey, hey, Bali hey, lewat hey. Kediri yang kengeran sel isi Surabaya membara. Niku asline kan wonten acara memperingati Hari Pahlawan. Nanging nggih ten viaduk niku kan wonten penonton ten rel kereta api niku lho. Nggih. Penonton lah kok aduh tragedine kan ngoten niku nggih wonten. Kok sing dinggumune niku ora dinyono-nyono. Kereta api teko kok nyendane sing ngerti ngono lho, Mbak. Niku sakjerenge tapi wonten penjelasan dari PT KAI itu masinise sampun ngebel-ngebel. Pun ngelakson-ngelakson ning sebelumnya memang ada lemparan di klakson niku penonton niku dilempar. Krikil-krikil ngoten lho. Nglempari krikil ten kereta niku sakjane sampun direm, tapi kan sak ngerim-ngerime kereta api kan mboten langsung mendadak toh. Matur sembah nuwun ya. Muga-muga kusnul khotimah. Amin, amin. Matur sembah nuwun. Sik, iki eneng pamundhut Mbak Probo. Ora mung panjenengan mik loap-loap iki mau aneh sepisan maneh. Den salam. Oh, iki pamundhut saka Mas Bablo Banjarnegara. Wah, iya Bablo, Bablo dari Banjarnegara. Ah, Rizal, sik sepira nadane? Ya. Den salam sing kudu. Ah
datang saudara-saudara kita Umeko yang di Taiwan, Hong Kong dan sekitarnya. Oke. Malaysia. Oke. Datas ke Mas. Dinasalam. Dinasalam. Terima kasih Jeng Pro hari ini.